Tumbas. Karena setunggal niki lek. Wah iki ya anakku sido nangis sing bapake uman anake gak uman. Yo. Kau sireng awet mau ya urung bar iki. Mas lo kak panas lo ya. Klater kedua bakar sosis lagi kenyang ya kak. Ini loh urung malam tahun baru jaringku jam 12 baru malam tahun baru nih. Kak bobo ya kak nanti ya om. Ayo siapa yang mau bakaran dan nasinya habis bakar apa itu warung kentekannya terpaksa iki priok diwalik kan tak ganti tak bakare yo dolanan HP. Foto ya mak. Barka sayang kono. Malah apa? Yo nek sing pengen gosong ya main gosong. Lalu mas mau gini yo, mana yo? Ada sejemun. Mama jangan proses nama. Peyu, penayu, alah penambah nang kene ngono. Sing lumare melok pane melok ayek-ayek ngono kandha. Sekali lah mas aku nak makan. Raine karo sosisnya ki gak ilang ngene yo. Ya bener. Makan apa? Sosisnya tak antik men ngono lah kan amawane. gosong.